sugeng kabar kabeh. Apik-apik kabarmu. Sawise tak tinggal sampeyan suwene. Sinten Haji? Bakal tak jlentrehake apa kang dadi perkara nalika aku suwan oleh Pangeran Sinaputra. Gonku suwan marang karsa Bapak Resi Wilumaya. Wong siji isine wong ayu. Bapak Resi pikantuk wis ing Jawata nerima wahyu Cempaka Mulya. Sapa wae kang bakal kadulungan wahyu Cempaka Mulya? Silike bakal dadi wong kang pinunjul, gedene bakal dadi wong kang pramusa. Nalendra bakal dadi kang pitusa. Wong sugih tambah sugih, wong digdaya tambah digdaya. Bakal nopo ana syarat-syaratane. Ajeng nopo Kang? Syarat-syaratane kuwi yo mapan oleh papan dhewe. Cumandha ana ing Kaprabon Jenggolawit. Lajeng syarat-syaratane nopo Kang? Ora ana sawiji lawan loro. Mung kang dadi syarat-syaratipun Kakang kuwi mung kang selira kelawan Sirakil Kuning. Ora luput. Kula kalian Kakang, kula mriku kedah menapa Kang? Samuawit pun Kakang wis ngendika. Kuwi sarujuk apa ora yen to pun Kakang nampa wahyu Cempaka Mulya. Yen kowe nayogyani kang dadi pamunahipun Bapak Resi, kuwi bakal maslahake jasadku kelawan pun Kakang. Ateges liramu kelawan Sirakil Kuning bakal tak dadekake pekakak. Piye? Kula sarujuk yen to panjenengan menika dene saged pikantuk wahyu Cempaka Mulya. Kadulunganipun panjenengan mugi Jenggolawit. Matur nuwun. Matur nuwun. Kula ugi lila. Ento kula Kakang kula dados pekakak. Nanging saumpami anta kula sampun dados pekakak. Nggih. Ajeng sinten ingkang ngerti panjenengan? Ora usah penggalih sing kuwi. Pun Kakang mueh. Para putri-putri liya negara kang dadi sesulih. Kang bakal nggantekake apa kang dadi kewajiban. Napa? Wis ana. Kang Mas. Ngaten jenengan niku tiba kalian menapa? Kowe lak ngendika kowe gelem Ragil Kuning yo sejatine yo gelem. Kang Mas. Nggih. Ento kula sampun pecah paribasanipun. Lajeng panjenengan menika kagungan gantosipun kula. Nggih. Ngaten panjenengan boten tresna kalian kula Kang Mas. Kula boten lho ento panjenengan menika wonten gantosipun. Sekar Haji. Tresna kelawan tresna kuwi dadi kewajibanipun urip. Nanging sing baku yen to kowe nyarujuki kang dadi kekarepanku, kowe kudu gelem dadi pekakak gelem apa ora? Piye panjenengan menika menapa to? Kula menika sarujuk lho Kang Bu. Menapa panjenengan boten sarujuk? Iki lho, aduh. Mas kula sarujuk dados pekakak. Ya. Sekar Haji. Ora usah Kakang nyermus. Ora usah tak ambali meneh kang dadi pangandikan. Gelem apa ora? Gelem apa ora dadi beban. Dadi syarat-syaratipun Kakang Gayo Cempaka Mulya gelem apa ora?
tuturi aku wis ngerti. Sarta jingkene. Gelem apa ora sliramu dadi bekakak. Mulya besok yen kowe wis ana ayunane Gusti. Aku lho itu panjenengan sakit mulya. Kumpeten lho itu panjenengan sakit kula kalewani Wes dina iki kakek nyerumus tanpa guna. Yen to pancen kowe ra gelem sekar kaji ragil kuning. Kowe bakal tumekani pati. Kowe bakal tumekani pati. Janjane wonten perkawis menapa? Kang mbok ora gelem tak dadekne bekakak. Nggonku pengen gayuh wahyu cepok mulya. Cobi panjenengan imut. Kan mbok Sekar Laji mrene garwa panjenengan. Jur karepmu. Napa leres yen to panjenengan badhe damel bekakak? Bocah wingi sore ngurane marang sing tuwa. Gunung Sari. Boten perkawis bocah Sakti kaya ngopo kowe? ning sifat panjenengan Nantang marang si Panjaspara Pawon tumekani pati. Aku ki brahmana lagi tapa ana suarane menungso. Dipun tepangaken kula menika Sekar Taji. Sekar Taji. Kula menika ragil muni. Endi kowe? Jadipun kula
ngono. Pincen, sepeda wonten ing alas mriku. Oh, ya mlebu alas kene kuwi amondo. Kowe iso ketemu karo aku ning ana salonane lho. Wonten sarang Mas. Heeh. Lajeng syaratipun menapa? Syarate kowe kudu manut aku. Kowe mlebu ana ing pertolo iki. Aku bakal tak temokke karo garwamu. Nanging pincen lak boten kumpul to. Aku ki wong sekti, wong tangga endok. Saestu lho. Tenan ora bakal ngapusi aku. Lajeng kalem rawuh. Aku wis nekat ayo di. Mumpung ana sing tundoi dalanan. Ayo dhewe bisa ketemu karo Kang Mas Magias ora. Manut wae yo di. Apa? Kene ya ndok ya gage mlebu sakne karo jiwa ragamu. Sekarang kowe candak sekapan jiwa. Gon kuloro atiku. Dinane iki bakal bisa. Ora karet kok. Sekar kaji. Yo sito. Calon garwamu sono jenenge Bintia. Durung ngerti apa sing dadi kaya aku. Meski yen to si pentuk kuwi kaya-kaya. Kowe durung ngerti kaya apa ing mangkone. Lamun sira mbukak jroning kendi. Sapa kang bakal metu jroning kendi ing sawanku? Kowe bakal kuwirangan. Genduk. Iki kabeh ora adi-adimu rene sing keri. Sedaya sampun cakep. Oh, cocok. Di, Balunto, Pati, Balune.
Rondo. Oh, mboten wonten rene. Birawa Sekti. Oh, nggih Kang Prabu. Kene. Siap. Birawa Sekti. Iya salat saramu. Kawas Birawa Seta. Sampeyan nalika ngrungu dhewe bekaka sing akeh 144 ya putri-putri sing perawan kabeh. Cakep ta Mas? 1 2 3 kae wedok-wedok sing perawan saya ayu. Kadang-kadangku putri kuwi apa? Gawe apa? Loh, Kamas sing kadang-kadangku sareh laku mumin. Sampeyan kepengin tau lawan Sekartaji wis sing tak atur baran. Hah? Ayo coba ngomong yo rapake yo kuwi. Lah nggih, cangkepe adi-adi sampeyan mawon. Adi-adi kok kirang sedoso adi-adi jenengan mawon. Wis sepenting manut sampeyan angsal ngono. Penak mlaku wis. Lah nggih to wis cakep. Nah. Kae sopo? Bapak. Birawa Sekti. Birawa Seta. Salah kono. Guru. Saronane ndi wis cukup apa urung prawane? Cakep, sampun cakep. Sampun beto. Nah, cukup saniki nggih calon garwa kula. Iki. Lho niki kendi kok. Lho. Sampeyan iki kok malah ngejak guyon. Guyon piye to karepmu? Ragil kuning pundi? Ragil kuning wis tak lebokne jerone kendi Pertala iki. Sekartaji uga wis tak lebokke jerone kendi Pertala iki. Sila. Wis tak lebokke kene, mulane kono-kono kene. Manten ah iki, mulane iki kowe tak didoi dinane iki bakal tak didoi tak poke cokoke gale-gale mawon. Wes nak boten sak sarong. Sik, golekno tumpangan kene. Ayo. Aja ditutupi. Gendok Cahayu metu nduk saka kendi. Sekartaji ragil kuning metu nduk.
Wis cukup nggonmu nglakoni teteki aku pitaya ing dina kalungguhan kowe wis bisa hawa lan nafsumu nyatane aku bisa nglaras syarat sampean anggone mlebu ing kendhi Kang Durgana
Sapa to garwane sing wis ngancani nalika sengsara nganti mulya. Kuwi mau mung jalanan nanging ora nganti dumadi. Apa kang dikersake ya kadangmu bakal gawe bekakak garwane. Nah, sing tak enteni mung Panji Asmara Bangun Dalan iki mung sawiji papan kene diranti Lho sawat. kae wedok kae sapa kae? Apa barang nyempalani Gunung Sari? Sampun dados peparan. Mumpung kakang pengen gawe cempok kembunnya kuwi kang dadi peparan. Urusan Kenyatanipun panjenengan ingkang tepat. wis ora usah dipajutke nggoning padudon. Kakang Jundoro to. Wis gelut ditutuke lek gelut. Mboten enten Kakang Jundoro. Sultan ngerebut balung kentan puisi. Oh, Sabar. Panji Asmara Bangun Gunung Sari dawuh dalem kula Mas Curikanata abot banget lelakon kang kudu mbok sandhang nggonmu bakal silaing akrama nemahi rubeda semono uga kowe terus nggonmu bakal gayuh tumurning wahyu nganti garwamu mbok tegakake bakal mbok udhokake mung kanggo bekakak kuwi kabeh yen to ndak laras ora ana benere kuwi kabeh luput wong gayuh tumurning wahyu ora kena dipeksa Bojo pundi? Wis go kakak, go batal. wis mbok pateni bojomu mboten Enak ditinggal bojo. mboten kula piyambak boten mangertosi Jakarta Jiwa Pundi. Bagene sampean iki ya. Panji Asmara Bangun dawuh kakang aku arep takon karo kowe janjane nggonmu tresna karo bojo nganti ing dina iki apa mung cukup sakmono apa tresnamu besok nganti tekaning delahan lahir batos guru ora ngantos kukuting yuswa kula Kang Mas kowe rumangsa gendun Ngapusi kowe. Ngapusi. Estu kula numpak Nyatane go kakak lilo. boten Saiki kondo ora lilo. ngapunten ya. Saumpama bojomu sekar tadi lan adimu ora gregone kono. Piye prastawa? Piye? Wis kepengin pinanggih lawan garwamu apa ora kula pengen sanget Mas. Aja sak piyah-piyah dupeh kowe dadi nalendra. Kabeh bocah wadon kabeh bojo mbok sia-sia. Kula nglanggono yen to kula antar lepat Kang Mas Andoko putra. Rasane wong kabeh tau susah. Ngerti kowe? Dieling-eling. Aja memah upamu sing mbok piandene. Upama kawula digolo ora serujuk karo kowe. Nesta kowe. Ora ono sing nganggep kalawan kowe. Ngerti ora? Nah, arep aku sing nyiput ning kalawan kowe. Ketun tinemu buli. Lha ngopo ora? Nah, Aja mbok baleni kedadian kang wis dumadi. monggo. Kena kanggo pangeling-eling besuke. Inu Kertopati Panji Asmara Bangun. Kula kakang. Yen to pancen kowe isih duweni tresna kelawan garwamu,
Tresna yang dados pangandikanipun panjenengan kang mangerteni papan dununging garwamu ya mung aku lajeng temen garwa kula Siskartaji karo Candrakirana kula sanget pengin pinanggih Mas tenan kowe ijon ngedhebuk kula mingganan yen to kula tampil lapan lepat ya kula sampun kelenggono yen to wis nglenggono kowe luput dak sia marang kang garwa ya wis muga-muga kedadean kaya ngene aja nganti mbok baleni maneh wis to indung Kertawati yen to kowe pancen isih tresna lawan garwamu muga kacangmu ing dina kalungguhan iki bakal ana ngendi papan dununge garwamu bakal ndak duduhake kelawan jeneng sira kasumandhaaken ing dina iki ingsun bakal ngupadi papan dununging garwamu Siskartaji mula Inu Kertawati Panjas Mara Bangun ndak wiwiti iki dina kowe bakal pinanggih kelawan garwamu Nduk Siskartaji ing dina kowe ndak menangake jaban ning kendi mula wiwitono ing dina iki metuwa sak jabaning kendi pratara wujuding wahyu kuwi ana yen to kabeh mau kepengin gayuh utawa kepengin sumurup wujuding wahyu sawetara Gunung Sari Sekar enggak
ampelake kelawan sira ing dina iki bakal dak suwun ya. Monggo panjenengan rampi. Inu Kertopardi Panjasmara banget sapa ndekaken Curikanata. Ana ing ngarep kowe rak kepengin banget nggayuh kaya ngapa wujuding Wahyu Cempaka Mulya nganti garwamu mbok tegake Ingkang jalan punika Kakang Curikanata Ros bantos kulo penggalih kulo pamargikan boten kersakaken kahananipun Sekar Cempaka Mulya ning isih cedhak wis cedhak Wahyu kuwi mau wis cedhak alwa kula sarimbitan kaliyan garwa kula Sekar Taji ngantos puputih yuswa Kakang Andhapa Putra uga Gunung Sari kowe kepengin gayuh tumuruning Wahyu lah kowe kulawarga keluwih utama aku mung kepengin oleh deten kabeh kulawarga Jenggono kumpul aku kan ora ana sugih aku ora butuh kembang menawa si Sekar Taji butuhake wujuding Wahyu kang bakal tumurun ora ngersake wujuding Wahyu ya sekabeh para nayaka kumpul ana ing papan kene mangertenono ya ing mangko Gunung Sari bakal ndak dawuhake kelawan Siragil Guning wis teka titi wahyaning kala mangsa uga tumuruning kodrat kowe bakal jejodohan kowe ngersake Ragil Guning ya Menika ingkang kula gayuh. iya Namung Siragil Guning kula boten gayuh sekali. ayo ngono kowe ora ngersake tumuruning Wahyu Boten. mangertenono sakabehing para sentana wujuding Wahyu Cempaka Mulya ya mungkin ing dina iki kowe tak dhawuhake kelawan Ragil Guning ana ing papan kene uga sawetara ya Mangsa Ragil Guning monggo ibu kuat rumah cilik taksih buku kantoran tinggal wonten Sasana Mahargya monggo Assalamualaikum sugeng budhe pangapunten ing injan menika panjenengan nampi kanugrahan wujuding Wahyu ingkang panjenengan ajeng-ajeng mugi-mugi ing samangke Bu jenengan bagya mulya sogi putra panjenengan ingkang panjenengan dhawuhaken menika saged langgeng ngantos mbenjang kukuting drahat mugi-mugi pinanganten menika saged atut runtut pindha mimi lan mintuna kula namung titah sawantah Ibu kula saged
Nyuwun dhumateng ngarsanipun Gusti, mugi-mugi panjenengan tansah ginanjar rahayu Basuki Sogi putra panjenengan anggenipun bebrayan agung menika saged langgeng Sogi ing dinten ing enjang menika panjenengan sampun wenang nampi wujuding kanugrahan wujuding Sekar Cempaka Mulya. Mila kula mung peling dumateng panjenengan Bu. Ing samangke menawi panjenengan gesang mukti panjenengan sampun kagungan rejeki ingkang cekap sampun kas katalupen panjenengan kedahipun panjenengan paring dumateng tiyang ingkang betahaken amal panjenengan mugi-mugi panjenengan saged paring sabiyantu kalian sak padha-padha nggih Bu. Ing dinten menika wujuding wahyu kanugrahan dumateng panjenengan Cempaka Mulya amung kula pasrahaken dumateng panjenengan panjenengan ramut wujuding Sekar menika nggih Bu. Monggo katuran nampi. Cempaka Mulya namung lantaran saking Gusti Kena Prabu. Mbok menawi saking tingkah lan polah panjenengan Jawata paring karubahan dumateng panjenengan awujud Sekar Cempaka Mulya. Mugi-mugi panyuwun panjenengan sakeluarga saged kami kapinangkan mugi kasuksesan ing Jawa. Thank you.